Waduh. Ini biar wis sekolah mat. Sekolah. Metu mau apa? Kelas 1. Kelas 1 apa? SD. Kenapa metu? Ya metu kancane ya makmu yang ku. Siapa? Aku. Kancaku siapa? Kancamu siapa? Makmu. Makmu. Mosok. Mosok. Lho. Sekolah kono. Kelahiran tahun pira weh? Itu. Itu pira? 70. 70? Oh iya iya. Lah nyapa kok metu lah. Mbiyen ra mbayar sekolah. Ora mbayar tukar ribut kuwi aku cilik dhewe kok. Sibut kuwi? Nah, aku wedi kok. Diono kuwi? Nah, karo aku gendut ya. Yo. Aku terus metu. Ana wong sugih dene ra. Nah aku cilik aku sabaku kono. Iya ngarit biyen. Karo kakakmu. Karo bae. Cilik aku sabaku kono. Tekan cepene barang iki kok apa patek oh aku nang kono. Karane ndak rumangan. Kowe biyen ya nganu ya. Ora pemane nganu ya sembarang barang ya iso ya. Iso iki. Rawitan barang ya iso ya. Iso. Nah, ya iso. Eh? Ya mbah ya iso. Mbah biyen kan maetan kono, Mbah. Majul maetan kono. Mbiyen ya berarti ya padha karo kancane waras ngono ya, An ya. Ya waras ya, An. Ya awas. Lah nyapa saiki kok malah kaya ngene. Ya gara-gara piye? Deres ceblok ku ya. Oh, deres ceblok. Oh, deres ceblok malah malah ketatap. Umuran deres kuwi enggak ya? Enggak. Kuwi enggak ada sing ngukam. Ngopeni mbiyen yo. Ngaret ya. Adekku urung ngerti ya. Oh. Di sini ke ngecip nih ae ya. Lah ya arah sekolah ya. Anu ndase dhisik, maksudnya ngeblak ngono. Tapi ora kena andares. Gak geresen mletek ngulon. Ya ngopeni ta. Lek kakangmu kayak asline kayak cilik wis lho ya. Sing ndi? Sing kakangmu sing mati ya. Adikku kae. Iki adikmu ya, eh. Kakange adik ambane adike kuwi. Kakange wedok kuwi ya. Jane mbiyen ya wis waras ya. Waras. Wis sekolah bareng ya normal lah. Normal. Gara-gara ceblok kuwi ya. Mikirnya cawe dok. Anggur kowe medun jeluk meniki wis pur lunga. Oh. Bar medun deres meniki sing medun lunga. Yen kerawitan barang iso ya. Iso. Bar medun deres cawe dok. Tendang gula orang nang ya iso ya. Iso. Piye njajah tendang gula piye? Eh, ya jaleleng-elengan tendang gula piye? Ya ura-ura piye? Di jamar kasmaran biyen. Aku arep jenenge kon nang maetan aku. Maetan ge ndi? Nang mamu. Kan biyen aku dirah ya. Harus apa? Harus apa ge? Yang kal sampe seneng ya. Ndi to? Lah jenenge makmu lho. Sapa jenenge? Ngendi to? Ndur saul. Jenenge makmu sapa jenenge? Anu, sapa jenenge? Pak Woko ya. Itu ngono lho, ketan. Jenenge makmu sapa? Anu. Pak Mus.
Mbok duwe tan. Edan. Sapa kok jenenge makmu jenenge? Ngendi to? Tan kali lah. Tan kali nggih endi? Pagi to? Wes opo tak ku lek. Lah. Ku lore etane kulone Pak Manto kuwi lah. Kulone Pak Mo. Kula. Sing lanang sapa? Oh, Pak Hari. Oh, Pak Hari. Ya. Nek jane sik dulur kene, sajane kene lho. Lan aku bisa ya. Oh. Wah, pasmaran ya. Tidak ya.